Amin. Amin, amin, amin. Pak De, nun sewu. Berarti setiap momen yang ada di desa itu hampir ada bancaan dan kondangan ya Pak De. Lah sing dimaksud kondangan itu maksudnya pripun Pak De? Oh, diarani kondangan. Oh, kondang moro, kondang mangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa. Kembali berjumpa dengan channel Sahabat Al-Arif Blora. Tentunya tak pernah bosan untuk belusukan desa. Nah, pada kesempatan pagi hari yang cerah ini kita awali video dari sebuah rumah joglo kuno yang berada di pinggir sawah. Ini kita berada di kawasan Dukuh Kaligandu, Desa Perantaan, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Sayup-sayup kita dengar suara burung yang bernyanyi bersaut-sautan. Kali ini kita akan jalan-jalan di sini ya, sambil menikmati suasana di desa. Tentunya kita ucapkan terima kasih kepada pemirsa setia yang selalu mengikuti petualangan Sahabat Al-Arif Blora. Dan bagi pemirsa yang mungkin baru tahu video ini atau baru menonton channel ini, kita ucapkan selamat bergabung. Tentunya jangan lupa di subscribe biar tidak ketinggalan dengan nggih Pak De ngarit. Jangan lupa di subscribe bagi pemirsa baru biar tidak ketinggalan dengan konten-konten terbaru Sahabat Al-Arif Blora. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ini sedulur, ini ketika kita belusukan di desa ini kita temukan sebuah momen gotong royong di mana warga itu sangat guyup sekali. Nah ini mendirikan rumah, ada yang di atas, ada yang di bawah, terlihat sangat kompak sekali. Nah ini bolo, ini ternyata pada saat ada gotong royong atau sambatan itu juga ada yang namanya tradisi bancaan. Ini Mbok D lagi notoni ambengan nggih di karo Mbah Kong. Pokoknya nggih urip ning desa iki apa sithik bancaan nggih Mbah Kong nggih. Bancaan jenengan mungkin Pak, nderek sarapan. Syukuran. Nah, iki wis ditata lagi muateng. Wong di rezeki iso gawe omah terus dibancaki ngoten nggih. Nggih. Berarti cara wong Jawa aja ngasih ilang Jawane. Gambar iki. Nggih disukani sego godhonge ciyet. Oh nek bancaan ngeten iki ngageme sego bucu.
Nek wong duwe gawe sego golong. Nggih. Enggak. Ya gak apa-apa lah kan kan. Iki sego bucu. Oh, gaweke ngagem niku. Cetakane godhong. Godhong. Sego dikores dida Pak ya segini. Oh, Niki niki godhong dida. gawe bucu niku wau nggih. Nggih, ndamel bucu niki. Bucu. Dicingkung ngeten niki. Anak sing mboten majat. Deket tengah-tengah mriko mungkin. Oh, terus diplekno mriki nggih. Nggih, dipleki niki. Ngompon pun dados. Oh, kayak gunung niki nggih sego bucu. Nggih, tumpeng niki. Saya tambah. Wong mergawe ku nek ombo iku dadi iso gede tambahin iku dadi iso kayane iki mundur. Iki saya ditambahi bumbu. Lho, sampe senengnya kon ndi Pak iso krungu ya dadi sapa? Buku Pak Arif kok Dari gono rambamu iso Pak Arif iki. Gadeso. Wong tetes Pak Arif ningali tenan. Wis pokoke sedo apal karo Pak Arif nggih. Nggih. Kon ndi dia? Apal. Barang kelacak lah kan. Oh, niki diparingi Kacang kacang. panjang, nggih. Pan. Empun iki pun dados, Pak. Pun dados. Ada gelaran kono, Mbak. Mbah Kung, nun sewu. Lah kok nek ngeten iki ngageme kok sego bucu niku kok kayak gunung mendhuwur niku maksudnya pripun Mbah Kung? Ngeten nek terus kubucu sing dihormati Nabi Adam ya, Pak. Nabi Adam, kubucu juga Nabi Adam ngono lho. Nggih. Beda nang ewa kan sego uduk. Sing hormati kan Kanjeng Nabi jumeneng rasul sego suci sego uduk. Lah Jawa kan sego nek Jawa kan sego uduk, nek Islam kan sego suci, sego udu, sego suci, sego udu, sego uduk iku. Nggih. Nah, ini kan sebenarnya kan Adam. Nabi Adam dihormati kan termasuk sing bakal sing bakal bumi kene iki cara biyene kan Adam moro kemarin bumi kene termasuk sing bakal ya Pak. Nggih. Jadi Nabi Adam dihormati ngono. Lah bucu niku maksudnya ben menggunung, ben muncak niku rezekine napa? Lebih kayane lebih akeh lebih munjuk wujudnya barang sing iso tujuane dhuwur lah maksudnya ngono lho. Oh, ibaratnya cara rezekine ben tambah akeh. Tambah akeh ngono. Kayak gunung arahe mendhuwur. Dhuwur ya kan. Tujuan kan masa bicara ning dhuwur ning ndi kan tetep tujuane murah ngono. Oh, mangkane didamel sego bucu. Nek wong digawe ngono kae segone sego golong, sego uduk. Hitungane kan Kanjeng Nabi dihormati kok jenenge syukur nak ngormati jeneng rasul mati sukabate sandali lho Pak. Kan teng tantu kan ngoten uduk ngormati Kanjeng Nabi jeneng rasul. Kinangan ngormati bojone Kanjeng Nabi ya kan. Kok nek sego adem ngormati kakek moyang wis mati ya adem kan bucu. Nggih. Nek terusan akeh sego bucu ngormati Nabi Adam. Matur nuwun Mbah pencerahane. Nah, ini wis dadi ambengane iki arep ditandukno kajate ngoten nggih Mbah nggih. Nah, kajat apa jenenge iki Mang sambatan. Syukuran ngedekno omah. Sebuah tradisi luhur peninggalan nenek moyang di Blora Jawa Tengah. Ini kita saksikan tradisi sambatan atau gotong royong. Bisa kita lihat warga bahu-membahu untuk mendirikan rumah dari salah satu warga di Dukuh Kaligandu, Desa Perantaan, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Oh, lah niki adang napa melih niki, Bu? Sego biasa. Oh. Oh, nek adang ngeten niki nggih. Saged ningali, Bu. Nggih, nggih.
berada di sebuah pemukiman warga yang lokasinya berada di pinggir hutan. Di sini sayup-sayup bisa kita dengar suara burung yang bernyanyi bersaut-sautan, suara serangga liar, dan juga suara ayam jantan yang berkokok. Kali ini kita berada di sebuah desa yang di pinggir hutan jati kampung, yaitu kawasan Dukuh Kali Gandu, Desa Perantaan, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Bluro, Jawa Tengah. Adapun momen kita kali ini mengikuti tradisi sambatan atau gotong royong mendirikan rumah. Jadi adane nek wong sambatan kuwi mesti ana jamanane, ana kopine iki wae. Kopine. Harus diseruput iki. Semarang lho ini. Iki jamanane buajangan iki ta yo. Nggih, niki buajangan. Wis esuk. Jamanane bajangan lho iki. Ya seperti inilah ini kebersamaan pada saat sambatan gitu, sambatan gotong royong mendirikan rumah. Pun bakal masak-masak ya Pak, dan itu aku kerjakan. Lo sakjane dia badhe teng Tegal. Oh. Bikin itu nganggo motor sosial. Aku tak kendaraan Pak. Oh, niki blonjo nggih persiapan ngedekno omah. Berarti nek blonjo teng Pasar Jepon nggih mriki nggih. Iki jan arep duwe gawe ngedekno omah yo blonjo akeh. Nggih, persiapan bancaan. Oh, kudu wonten dawete nggih ngeten iki nggih. Oh, dawet jare wong biyen rezekine ben kemluwet ngoten nggih. Omah anyar ana rezeki anyar. Rezekine tambah kemluwet, tambah berkah barokah. Mangane engko ana brokoan, ana bancaan. Iki nggelar layar
persiapan gue bancaan nggih Pak De nggih. Nggih. Nah, persiapan gue bancaan. Nah ini bolo, ini kita akan bancaan. Ini dawetnya dibetul mereka nggih Bu? Nggih. Ini dawet, konon katanya orang Jawa bilang dikai dawet kuwi rezekine ben kemluwet. Nggih, leres. Kemluwet kuwi yo akeh ngoten nggih Bu Nggih. nggih. Watah. Watah akeh, Nggih. berkah barokah pokoknya nah iki. Nggih. Yuk bancaan bolo. Jam minggu kan kiri Pak. Oh minggu bancaan meleh. Nggih. Oh. Iki yuk. Kilo. Nah, ini Pak D. Nyamat iki. Iya. Nyamat. Oh, ono wajibe barang ngoten Nggih, nggih. wajibe nggih. Ono unine. Nggih, Oh. nyamat. Gadah niki pajak nyamat. Sing digawe nyamat. Wajibe atas namane Pak Nyamat. Nggih. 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 Amin. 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 Nah, iki bolo. Iki langsung buka ambengane. Sego bumbu karo dawet. Rasune mbok rasane kok anu nek masuk detikane mlaku kok. Yang kita kira masuk. Nah, ini bolo. Ini kita menikmati menu khas desa. Ini menunya sego bucu, lawai bumbu, kulupe kacang, sambel osek. Mangane muluk bareng-bareng kok ngene iki. Minumnya dawet bolo. Iki karo Pak Didi. Iki bolo kajat apa jenenge mau? Sambatan. Walah semongkone teko semongkone. Mriki Mbak Yu. Monggo Pak. Sane didahar. Aku tak nyetok kon. Monggo Pak De. Mungkin nak bakal ketok kowe kono. Ngombene dawet jare rezekine ben kemluwet nggih, Pak. Tatap iki dawet. Jaminane semongko. Mangane semongko, rezekine ben do teko. Baru lho. Dari ngombene kopi. Rezekine ben lali. Oh, rezekine ben ora lali. Dadi nek kancane oleh rezeki eling karo kancane ngoten. Bon ketok. Oh, lawai kerupuk. Rezekine ben numpuk-numpuk. Mangane pelem. Wong kene balik Tiang jan ayem. Nipun Pak Dene nek mangane pelem. Tiang jan ayem ngoten le. Oh. Rezekine tumpuk-tumpuk. Wong jan ayem. Jadi ngene bolo. Bancaan sambatan. Kuwi mesti ana dawete. Jarane apa? Rezekine ben kemluwet. Terus apa jenenge? Mongko. Ana semongkone, rezekine ben do teko.
Terus eneh lawoe kuwi kerupuk. Rezeki tumpuk-tumpuk. Rezekine gen tumpuk-tumpuk. Terus apa neh Mang Pak De? Lalapane pelem. Rezeki ayam. Wonge ben ayem. Oh, alah. Jan wong kene iku mbalek tenan nek kon unen-unen. Ya pelemene kono. Walah ngeten iki seger nggih Pak De nggih. Seger, Pak. Cap napa nek arani? Cap ratu, Lho, maksudnya cap ratu niku pripun? ratuku. Walah. Walah, tak kira cap ratu kuwi mau apa? Lho mana tali kiwa, Pak De? Jebule cap ratu ratuku. Iku cara tunggale MBG ngono ku, Pak. Nah, iki lawoe kerupuk rezekine ben tumpuk-tumpuk, Oke, Pak Lin. ngombene dapat, rezekine ben kemluwet. Pak De, nun sewu. Berarti setiap momen yang ada di desa itu hampir ada bancaan dan kondangan nggih Pak De. Lah sing dimaksud kondangan niku maksudnya pripun Pak De? Oh, Ukuran, Pak. Kesane selama diarani kondangan. Kondang mangan yang mau Oh, kondang moro, kondang mangan. Makanya diarani kondangan. Yus. Ini iki guyub rukune ning desa. Apa sithik bancaan, apa sithik kondangan. Dan ini setelah dilaksanakan bancaan dan juga sarapan bersama, dilanjutkan ini yang namanya ngunggahno gendeng. Caranya seperti ini, diuncal-uncal ke gendengi lur. Nah, gendengnya diuncal-uncal no. Dan panasen.
sedulur, inilah tradisi gotong royong atau orang bilang itu namanya sambatan ngoten nggih Pak nggih. Sambatan kuwi dari kata-kata sambat. Nek wong Jawa berarti sambat kuwi butuh pertolongan nggih Pak nggih. Paling tolong menolong. Jadi ada warga yang butuh pertolongan sambat karo tanggane, makanya diarani sambatan. Terus diwangi ngeten iki nggih Pak. Nah bolo kembali kita sepil-sepil iki sasine wis arep sasi besar. Iki persiapan sing arep lamaran, arep nikahan. Nah ini sudah kita redikan, ini satu set pesanan seserahan pernikahan dan juga mahar uang. Nah ini untuk teman kita yang rumahnya di wilayah Desa Blungun, Kecamatan Jepon, Kabupaten Blora. Tentunya kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah, bahagia dunia dan akhirat. Nah bolo, ini jadi kemarin itu pesannya borongan, semuanya dibelanjakan di sini dan ditata, dihias di sini. Jadi ready, tinggal ambil atau bisa juga dikirim. Regane piro? Nah, nek kepengen borongan bolo, iku regane iku menyesuaikan anggaran karo budget sing pesen. Kok misal aku mau ndek dhuwit 3 juta, Mbak, gawekno sak paket, yo iso. Kok aku ndek dhuwit 3,5 juta, Mbak, yo iso. Kok ndek dhuwit 4 juta, Mbak, yo iso. Nah, engko isiane bagi lamaran isiane kuwi engko milih dhewe. Kita membelanjakan ukuran sandalnya berapa, ukuran tasnya berapa, ukuran sepatunya berapa, alat mandinya apa, kosmetiknya apa, gitu bolo. Nah ini juga ada macam aneka buket. Pokoknya ada di toko Al Arif Blora yang lokasinya berada di depan lapangan Krida Lokan Jepon atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Wakeh banget iki bolo, monggo mampir. Jadi sebuah pekerjaan akan terasa ringan dan cepat jika dikerjakan bersama-sama. Inilah salah satu filosofi Jawa, yaitu gotong royong atau orang desa sini menyebutnya dengan sebutan sambatan, yaitu gotong royong mendirikan rumah. Momen seperti ini mungkin sudah langka di kawasan perkotaan, tapi di pedesaan Kabupaten Blora masih dilestarikan. Kosong ya Bu. Nah, iki tangane apa berkupak gendeng ae. Antek kemringet. Nggih, matur nuwun. Nah, iki mau sing diarani sambatan bolo. Para ibu-ibu biasanya bagian masak-masak ngoten nggih. Nyepak-nyepakno makanan, nyepak-nyepakno jajan, sing bapak-bapak kerja. Nah, kayak ini kono kae. Wes bolo gitu ya. Ini kita lusukan, kita sambil membantu membersamai
warga yang beraktivitas. Kaleng lagi nggih Bu, nek masak-masak apa meneh niki kedhe ngagem apa jenenge tungku atau pawon, nek wis gak dienggo aja lali dipateni. Nek ditinggal-tinggal mbok ning sawah, mbok ning pasar untuk antisipasi bahaya kebakaran. Terus omahe yo aja lali disogok. Lah nggih, kadang biasane Pas nek enjing ngoten niku sepi. lah nggih. Ame erek kae Pak ning Tegal ae ora usah disogok. Kadang-kadang nggih ngoten nggih kok. Lah nggih. Cara ibaratnya wong sobek ora ono ning kalender kok. Nggih. Tetep hati-hati lan waspada. Ini berarti besok sambatan mulai sing omah mriki. Nggih.